Dik. Bah, aku nggak konten ayo karo aku. Terus sampean Terus aku jawab, ayo Tel nanti. lah, ayo tak paham toh. Lah ngene ra paham. Oke. Ngono terus aku, dik. Ya ayo Pak aku yo melok lah niku terus apa? Terus gaya apa, Bah? Aku terus unduk. Nah, ayo dik. Dono marani. Marani intik. Iya. Terus jenenge apa ngono kuwi? Jenenge intik. Saya kan mlayu ning ndi, Pak? Hah? Ngulon mau ngetan. Aku nang induk-unduk. Iya. Kulon ngetan. Intik aku unduk. Aku endek-endek. Iki gak jenenge apa ngono lho. Di judulne apa? Judulnya apa ki, Pak? Judule apa? Iki. Engko dudu iki no, somben nek gawe nek. Lah iki jenenge apa to ngene? Iki wis enek iki wis urusane kulon iki. Kuwi apa kuwi? Kok Iki sowan? sop kuwi anu iki sowan iki. Sowan. Walah. Wis dadi paham ya, Pak? Denom ya picek. Iku masa kaya sop. Wong kuwi sowan lho kok. Sowan. Lagi terus dijudulne apa lak mpune wong telu gawe dagelan sing apik. Gawe nek. Aku meditasi sik. Nek gawe judul. Mergo iki Lah, selak. Iki. nek pengen gandang viral ya ndang jenenge ndlogok apa-apa ngono. Ya. Angel ram ndlogok grup ngono ae dadi. Iki kepanjangannya apa? D. Deni. Ono. L. Ndlogok kok L ki lho. Lah iya. Oh, L ya. Iya lah iki, Pak. D L. Deni L. Lawak. O. Obrolan. Deni lawak G. obrolan. G. Kecil. Bener. Stop sembarang wis ben. Deni lawak. Ben ade manut wis ben. Glogok. Oh, oneh. Deni lawak obrolan kecil. O. Kene iki ya guyu to. Oh, guyu. Deni lawak. Obat oneneh obat stres. Obat stres. Oke. Lho, kane. Kirun. Lho, lah aku ndi? Kowe gene ae. Lho, Kudu enek aku. wong loro ae, Pak. Wong loro. Ora kowe mung ngene pene ro ngene. Urang. Diamput. Delogok kok. Diamput. Ya. Delogok mboten enten pene, Pak. Iki lho Ya diganti. diganti. Diamput. Deni. Oh, jenenge Deni. Akan selalu. Oh, iya. Ya. Deni Ya, I diam. inovatif. A akan selalu. Terus M Diam. meriah. Oh, Deni akan P, selalu meriah. Percil. U untuk. Untuk T tertawa. Kasih cok kirone rene. Kirone rene mau. ganti. Main dia apa? Apa ya sih ya? Picek. Picek. P. Percil. C. Ingin. Terus C caknan. Terus E ekonomi. Terus? K keluarga. K keluarga. Kane Keluarga. kanggo kirone. Oh iya, kiron. Ya, sorry. Kuwi apik picek kuwi apik. Dadi engko metu jedul nabraki lawang. Wong iki grup picek kok. Grup picek. Metu jedul ora roh popo wae. Iki grup picek iki. Sesuk ben poso sih. Oh, Nek jane wis kecekel dapuk ae wis apik. Dapuk ya, Pak? Dapuk. dapur niku napa? Dagelan mlumpuk iso. Deni ya to. Deni ane iki. DPK kan. Dapuk kan DPK.